Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuzu lan wenang apa katful maf'ulaini kebuange maf'ul loro. Au akadihima utawa salah sijine maf'ulaini lidalilin krana oleh nduduhake apa katful maf'ulaini. Naku aina suraka iyalladina kuntum taji'umun. Umpamane contoh surat Al-Qasas ayat 22 ayat 62. Aina iku ana endi? Suraka iya utawi piro-piro sekutu ingsun. Aladina wong akeh kungtum kang ana sapa sira kabeh iku tajiumun padha yana sapa sira kabeh. Ai tegese tajiumuna padha yana sapa sira kabeh. Hum ing aladina suraka ing pira-pira sekutu. Wa idza qila lan ing dalem nalikane diucapake laka marang sira apa lapat man dunantahu ko iman. Man wong dunanta kang yana sapa sira hu ing eman ko iman ing kang ngadeg. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat dunantu Zaidan. Dunantu yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Ai tegese dunantu yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Wa adalan milang-milang sapa Saqibul Ajurmiyati wong kang anduweni kitab Ajurmiyah min hadihil af'ali saking iki pira-pira fiil an nasibati kang nasubake apa hadil af'al lil mubtada'i maring mubtada wal kobari lan kobar sami'tu ing lapat sami'tu. Tabaan krana manut lil akfasi maring Imam Akfas waman utawi sapane wong iku wafaqo nyocoki sapa man hu ing Imam Akfas wala buddha lan ora kena ora ayakuna yento ana apa maf'uluha maf'ule hadil af'al asani kang kaping pindho iku jumlatan rupa jumlah mima saking lapat yusma'u kang dirungu apa mah nakwu sami'tu Zaidan yakulu kada. Umpamane contoh lapat sami'tu yono sapa ingsun. Sami'tu krungu sapa ingsun. Zaidan ing Zaid yakulu kali ngucap sapa Zaid kada ing kaya mengkene ngucap. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah ta'ala. Surat Al-Anbiya ayat 60 ayat swidak. Sami'na fatayat kuruhum. Sami'na yono sopo kita. Sami'na krungu sopo kita. Fatan ing pemuda. Yat kuru kang nyacat-nyacat sopo patan hum ing alihatina. Wa madhabul jumhuri utawi madhabe ulama jumhur iku anaha sak temeni lapat sami'ah iku fi'lun
rupa kalimat fi'il apa lapat sami'a muta'addin kang mutaaddi apa lapat sami'a ila waqidin maring maf'ul siji. Fa ing kana mongko lamun ana apa muta'addin ila waqid lapat zaidan iku ma'rifatan rupa isim ma'rifat kal misali kaya contoh al awali kang kawitan. Fal jumlatu mongko utawi jumlahe lapat sami tu zaidan alati rupane jumlah badha kang ing dalem sakwise jumlah iku kalun dadi kal. Dadi lapat yakulu itu menjadi kal dari lapat zaidan. Wa ing kana lan lamun ana apa muta'addin ila waqid lapat fatan iku nakirotan rupa isim nakiro. Fal jumlatu mongko utawi jumlahe lapat yadkuruhum iku sifatun dadi sifat. Wallahu a'lamu wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.